Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyidul Qaifah Al-Junaidi bin Muhammad rahimahullah ta'ala, At-tubu ilallahi kulluha masdudatun illa ala man ittafa asar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal abda qad yurfa ala sayyidihi fi darajatil jannah fayaqul sayyid ayran hadha kana abdi fid dunya fayaqul subhanahu wa ta'ala innama jazaytuhu bi ilmi bi amal. Niki bab bilih wong Islam menika kedah nglampahi perkawis ingkang perkawis wau wonten hubungan utawa tata cara saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikanipun Al-Qur'an bilih menungso menika dicap itu didok. Ngendikane Mbah Mun apa didok. Didok duriban alaihi dhillan wal maskan ainama subi. Jadi menungso itu kan didok karo Gusti Allah dipesti iku mesti rekoso lan ino. Jadi menungso iku panjenengane Gusti Allah digawe ino illa bihabdillah illa nasabihi wa habli Rasulillah ya. Kejaba wong sing iso komunikasi karo Gusti Allah lan wong sing iso komunikasi karo menungso. Jadi menungso niku didok apa? Didok rekoso kejaba wong sing iso komunikasi karo Allah lan sing iso komunikasi karo menungso. Lah supaya awak dhewe niki ora dadi ino tenan, ora dadi rekoso tenan. Iku kalih Gusti Allah diturunno sing jenenge Nabi akhir zaman, sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kanjeng Nabi itu diturunno, iku minangka rahmate Allah sing paling gedhe yaiku turune kanjeng Nabi dene alam dunya niki. Supaya nunjukno dalan apa? Dalan supaya manusa iku gak ngrasakno rekoso. Ora ngrasakno ino, ora ngrasakno sing kira-kira dadekno sebab bendune Gusti Allah. Iku kanjeng Nabi. Berarti nek ngono dalan supaya selamat uga ana maneh kejaba manut dalih kanjeng Nabi. Mulai zaman biyen sampai saiki. Dan itu wonten sing ngendika At-turuku ilallah kullaha masdudah. Dalam golek keselamatan nang Gusti Allah itu masdudah, ketutup kabeh. Maknane ya ketutup, ora kebuka. Illa ala man ittafa asar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kejaba wong mau manut dalane kanjeng Nabi. Ana to apa jenenge kuwi lagu manut dalane ana ya? Ana ya lagu manut dalane ana ya. Kejaba manut dalane kanjeng Nabi. Lah, kula nek jalur niku cerita tengene wong kaji. Bilih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Jadi salate wong ngibadahe wong mati uripe iku kabeh kanggo Gusti Allah. Nek iku kabeh karo Gusti Allah, kanggo Allah berarti uripe padha karo nglewati dalan selamat sing dituduhna kalih Kanjeng Nabi. Lah saiki ana umum ya wis ngaji, ya wis sholat, ya wis ibadah, tapi hawane kok boten selamat. Uripe kaya isih rekoso, ya ngibadah ya isih rekoso. Lah iki piye dalane? Sampeyan iku salat isih rekoso, sampeyan ngaji isih rekoso. Tapi dengan anak-anak, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi koyo-koyo iku nenggone kono nuduhno nek sampeyan uripe kepengin kepenak, ngibadahe kepengin kepenak, berarti kawitan sing mok lakone iku inna sholati dibener. Dimana pertama inna sholati lagi wanu suki. Lalu suki itu terlalu kaya ibadah haji, kaya ibadah umrah. Ya. Saiki ora kabeh wong Islam iso ibadah umrah. Kenapa kok iso? Iso uga salate wong Islam mau urung didadani. Urung manut dalane sing digawa kalih Kanjeng Nabi. Ro ketika Kanjeng Nabi sallu kama ra'aitumuni usolli. Jadi sampean bakal iso ngrasakno ibadah iku kepenak nalika manut ngendikane Kanjeng Nabi sallu kama ra'aitumuni usolli. Makane kowe nek apa ibadah urung iso, uripmu isih rekoso, jajal sampean angen-angen. Apa aku ki wis manut Kanjeng Nabi apa urung? Mergo kene kabeh dalan ketutup, kejaba dalan sing dijono Kanjeng Nabi. Jadi aja nganggo akale dhewe, kudu manut dalan sing dalan mau bener saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Jadi nek awakmu saiki mondok nang kene, ya mondok nang kene belajar Al-Qur'an iki yo dalan sing didono Kanjeng Nabi. Kangge yo eling-eling yo. Jadi iki sunah. Pentingnya wong iku nglakoni sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sunah Kanjeng Nabi akeh. Ana pondok iku sing pondok khusus Quran, ana pondok iku sing khusus kitab ya ana pondok sing campur, ana pondok iku sing nglakoni ilmu kejadukan ya ana pondok iku sing terus manati patok ya ana. Lah iki kabeh selagi iku isih ana sunah Kanjeng Nabi, kabeh diolehno karo Gusti Allah. Ya paham ya. Jadi terkadang ana pondok Quran tok iki ya sunah Kanjeng Nabi. Ana pondok sing manati kejadukan tok, selagi iku isih nganggo sunah Kanjeng Nabi tetep dibolehi. Maknane dalan iku ora ketutup.
Al-amalu bil ibbah lahu sallallahu alaihi wasallam. Misal jauhar al-ghali al-musmin wa ghairihi min al-asya' al-musminati. Fa qaliluha kal-kasir min ghairiha. Nglakoni ngamal sing ngamal mau saka Kanjeng Nabi iku perumpamaane kaya mutiara sing larang regane. Nek dibandingno karo perkara sing duwe rega iku isih akeh, isih bermutu amalan sing digawa karo Kanjeng Nabi. Ibaratnya ngene, sampeyan duwe atusan karo duwe ewon. Duwe atusan karo duwe ewon. Sing ewon iku 100 lembar. Sing atusan ewu 10 lembar. Akeh dicatai. Hitungane ngerti? Duwe 100 abang-abang 8 kita duit aja abang-abang tuh ya. Abang-abang itu 10 lembar. Sing ewon kira 100 lembar. Cacahe akeh ndi? Akeh sing 1100 lembar. Tapi regane luwih larang sing 10 lembar 1 juta ya. Iku ibaratnya wong lakoni sunat. Ibaratnya wong nek duwe guru ngamal sing amal iku saka gurumu, sing gurumu saka Kanjeng Nabi. Iku luwih utama timbang oleh nglakoni dhewe. Makanya nek awakmu dadi santri ojo sampai melaku utawa ambekan, kejaba melaku lan ambekan mau seizin guru. Paham ya? Jadi kalau ojo sampai ambekan, metune ambekane santri, mlakune santri, orang arah mlaku kejaba entuk izine guru. Supaya apa? Supaya sing nglakoni iku regane luwih larang. Kula riyen iku tengene Papua. Dan terus tengene Papua itu diken wangsul kali bangun tengene kan. Kali bangun diutus kowe tani. Tani mangane apa macul. Berarti amalku sing macul iki lho luwih utama timbang mergaweku sing ora macul. Mergo mergawe liyane ora diutus karo guru. Paham ya? Jadi wong lakoni sunah iku piye? Wong lakoni sunah ku ibarate mutapa jenenge mutiara sing larang. Mutiara sing luwih larang dibanding perkara sing larang. Iku napa nglakoni sunah. Mula sampeyan bejo, ya bejo muga di guru ya. Guru ana sanad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kaya rotip. Kaya rotip iku kula gadah rotip sanate kathah. Ana sing amanna billahi wal yaumil akhir tubna ila Allah batina wa zahir. Ana sing ngono. Ya aku duwe sing amanna billahi wal yaumil akhir tubna ila Allah batina wa zahir. Iki padha-padha aku duwe sanate. Dadi manane aku ngucap batina wa zahir ya berarti larang. Batina wa zahir ya berarti larang. Mergo padha-padha ana sanad saka guru. Iki jenenge al-amal bis sunnah, amal melawan sunnahe Kanjeng Nabi. Paham ya?
Jadi ngono, sama nek maca ronten iku la ilaha illallah beberapa. Isaile. Isaile tak gak? La ilaha illallah itu macane la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, pakai itu siji. Jadi loro didadekno siji. Kuwi yo kena ae awakmu maca la ilaha illallah, la ilaha illallah yo kena kok ora salah. Ning nilainya akan lebih sedikit. Nggih, ngono. Iku nglakoni ilmu sing duwe guru. Mergo ngendikane Nabi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Qala al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, "Law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana asfal khuffi awla bil masih min a'lahu. Laqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi." Ngendikane Sayyidina Ali, lamun diparil agama iki saka pendapate menungso, ora saka pendapate Kanjeng Nabi. Yakti basuh sepatu, yakti basuh ngisore sepatu, iku luwih utama timbang basuh dhuwure sepatu. Ya, angen-angen. Lamun diparil agama iki kok saka pendapate manungsa, yakti basuh ngusap ngisore sepatu, iku luwih apik timbang ngusap dhuwure sepatu. Saiki sampeyan iku nggawa sepatu, bedal-bedal menggone di sawah, menggone kandang, menggone macam-macam. Kira-kira secara akal, kayak mau ngumbah sepatu, sing semoga sing isor apa sing dhuwur? Nah, kandhane sing isor. Lah yang makane nek agama iki saka pendapate manungsa, ngusap sepatu sing isor iku luwih utama dibanding ngusap sing dhuwur. Padahal carane Kanjeng Nabi ngusap sepatu iku la faqat ra'aitu Rasulullah yamsahu 'ala dhahiri khuffaihi. Padahal Kanjeng Nabi iku ngedono nek ngusap sepatu iku sing dhuwur. Ora sing isor. Ya, bisa tak beda. Beda. Ya, lamun dipareng kaya ngono kula, agama itu pentingnya agama itu duwe guru, ya, supaya awak dhewe apa sing dilakoni iki regane larang. Luwih larang timbang amalan sing mantun ketika Nabi malih latat tabi'anna sanana man qablakum shibran bi shibrin. Ngendikane Kanjeng Nabi, awakmu bakal nglakoni perkara sing perkara mau wis tau dilakoni wong biyen-biyen. Awak dhewe iku mesti nyontoh karo wong-wong sak dhuwure dhewe. Shibran bi shibrin. Maksudnya piye? Awak dhewe itu tidak sadar, suwe-suwe iku manut karo adate wong-wong kafir. Sibron bisibrit, sithik. Zaman biyen, nek ana wong mati, iku ape rokokan nggone sahibul musibah, ya iku hawane ku isi ngono ya, ora enak kabeh. Saiki ana wong mati kematian, rokokan omahe sing mati biasa ta gak? Ya kan
kandhani biasa. Lah iki suwe-suwe sithik-sithik saka adat sing apik iki awak dhewe bakal manut adat sing ora pati apik. Ngono, suwe-suwe ngono. Ana ora apa-apa, jebule ora apa-apa. Paham ya? Iki sing awak dhewe bakal manut perkara sing dilakoni wong biyen-biyen. Sampai di ibaratno lamun dibareng wong biyen-biyen iku mlebu nggone lubang dok. Lubang dok iku apa ya? Dok iku apa, Pak? Seliro. Seliro ya. Lamun dibareng wong biyen-biyen iku mlebu lubang apa seliro. Awak dhewe bakal mengikutinya. Sesuatu yang tidak mungkin itu loh. Mergo selira banget itu suwi perumpamaan yang tidak mungkin. Iku wae bakal dilakoni. Saiki wong apa iki? Wong antenan. Zaman kuwi ya salah antenan iku cara geber iku tapae mboke dinggo ya. Ya, tapae mboke dinggo zaman biyen. Saiki wis berubah. Nek ora 100 juta ora sida nikah. Ya, melu sapa kowe? Jadi maknanya awak dhewe sithik-sithik itu akan mengikuti tradisi-tradisi sing tradisi mau asline ora ana guru. Paham ya? Dhisik iku apa jenenge bareng kok pirang atus ngono entek. Saiki nek ra puluhan juta ora ana iso. Lho ape ketemu nakokno tok iku lho wis ana foto-foto, ana fotografer, ana foto apa jenenge iku? Priwet ya, apa priwet itu? Ya, priwet. Priwet itu foto lanang wedok jejeran urung dadi bojone. Munggumu kena kadang kena. Tenan kawan. Tapi koyo-koyo sesuatu yang diperbolehkan karena sudah umum. Jadi awak dhewe itu suwe-suwe bakal mengikuti hal-hal sing dilakoni biyen-biyen. Wong ben lakoni mlebu nang lubang dok, awak dhewe mlebu lubang dok. Ya, wong biyen lakoni ketemu lanang wedok tanpa satir, foto-foto meneh. Awak dhewe bakal nglakoni foto-foto kaya biyen. Mula awak dhewe diatur karo Kanjeng Nabi. Supaya awakmu tidak tergiur karo adat-adat sing ora benar. Mula iki lho sunahku cekelen. Sunahku cekeli. Supaya awak dhewe slamet saka afate donya lan saka afate akhir. Aja ora enek, aja ora enek. Kula tak cerita, nang kene ana mriki. Jadi ana kiai iku awal-awale ora gelem ngethoki kuku ing dalem dina Rebo. Ana kiai maca hadis, nek wong ngethok kuku iku gak oleh. Mergo dudu ana sunahe Kanjeng. Barang piyambake digoleki. Iki terus antara iki. Ya piye nek terus ora baca krungu kowe ya. Wis, krungu ya. Wis. Dadi barang dene iku wis suwe-suwe ning suwe. Akhire piyambake iku roh jebule hadis sing nglarang supaya ora ngethok kuku iku ora sahih. Manane hadise ora bener. Barang ngono akhire piyambake niku wani krana dene wis roh nek iku ora ana hadise akhire dene wani rebo mata napa ku mergo nek hadise iku dingendikano sapa wonge sing ngethok kuku dina rebo bakal kena penyakit baros iku apa belah
Sapa wonge sing ngetok kuku dina Rebo bakal kena penyakit belang. Jebule iku ora hadis sahih. Akhire kiai iki wani ngetok kuku dina Rebo. Lho, barang ngetok kuku dina Rebo ndelalah piyambake penyakit. Penyakit apa? Akhirnya piyambake niku mikir-mikir lho, lah iya padahal iki hadis ya ora hadis sahih, kok aku nglakoni kok isih penyakit kenapa Akhirnya piyambake niku ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piyambake takon kali Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, niki lak mboten hadis jenengan ya Rasulullah." Kanjeng Nabi jawab ngeten. Kok lamun awakmu ora iso nglakoni apa jenenge ora iso ninggal, mbok aja dilakoni. Nek awakmu ora iso ninggal, mbok aja dilakoni. Dadi maknane agama iku ana sing perkara sing rada remeng-remeng. Endi sing kudu cekli? Berarti sing kudu maca keli apa sing disampekno guru wis iku cekeli. Apa sing disampekno guru? Contohnya kaya saiki kiai sak Indonesia partainya beda-beda kan. Ono sing P3, ono sing PKB, ono sing Golkar, ono sing meneh. Wakeh ono 30 partai. Kabeh iku ono kiyaine. Kabeh ono kiyaine. Saiki PDI ya ono kiyaine, Golkar ya ono kiyaine. Kowe kudu milih ndi? Awak dhewe kudu milih saka gurune dhewe. Iki mergo amalan-amalan sing disunahno kalih Kanjeng ya ora kleru, bener kudu. Mergo nek awake gak milu gurune dhewe iku padha karo nutup dalan marang Gusti Allah. Paham ya? Terus saiki mamane gurumu kandha, pokoke kowe aja ninggal salat jamaah. Ya wis lakon. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Nek gurumu wis ngakon ngono, terus mau lakoni ngibadahmu sing sakliyane salat bakal kepenak, uripmu ya bakal kepenak. Mergo salatmu sing tanpa perintah gurumu iku bakal nutup dalanmu marang Gusti Allah. Mengko ngene apa dicerano kabeh dalan ketutup kejaba dalan sing didhongkon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kadang-kadang wong iku wis uripe wis kepenak, nglakoni perintah gurune uripe wis kepenak. Dilalah siji mangsa piyambake lali ora nglakoni wirid sama gurune. Dilalah karo Gusti Allah yo diwehi rekoso. Paham yo? Kowe kulino tekan gurumu, mungkin bar magrib maca apa coba? Salat apa? Al-Mullah itu wis nglakoni. Wis sampe mau tinggal padha karo nutup dalanmu dhewe marang Gusti. Ya kaya ngene. Ya, apa ae sing saka gurumu lakoni iku luwih lanang timbang pikiranmu dhewe. Cara pikiranmu lak ngene, ketok iki nek trimo salat Al-Mulk luwih mandi Al-Baqarah, mergo Al-Baqarah luwih gil. Lah ngono pikiranmu ya sesuai ya. Sing marai supaya awake mandi ora kok pikiran dhewe, ning awake dhewe sanad saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangane basotik ni Pak Yesotik nek ndonga tak rumah-rumah iku mesti ana brak-brak luwih-luwih ya. Tahu kurang jam. Basotik Pak Yesotik ngawen. Nek ndonga mesti ana brak-brak luwih-luwih. Gembrojok kaya watu, nggih. Ya ana ya. Ya pancen gurune kaya ngono. Aku ki cerita ya.
30 menit sih. Sesuai sih kayak gini. Terkadang cerita iki ya. Kula tengene Mekah niku kaji 2024. Iku kaji awal-awale Mekah niku memperketat peraturan mengenai daerah Saudi. Contohnya ketat ngene, wong mlebu Arafah kudu nganggo tasreh. Tasreh itu surat izin mlebu Arafah. Hargane mlebu Arafah itu kurang luwih 4.000 real, kurang luwih piro 20 juta. Ketat-ketat. Jadi sing ora visa haji tidak bisa masuk Arafah. Lah zaman semono iku dilalah sama ketua rombongan. Ketua rombongan ku roh nek aku ku murid Mbah Mun. Yang baik kondo, Pak Yai, pripun? Iki ketoke hawane genting. Terus piye? Sama di dua pembangun tak duwe, duwe. Dungane karena mboten sithik. Aku duwe donga mbangun iku dungane ora Arab, ora Al-Baqarah dudu. Dungane ngene, kun fayakun rimeksa dening Allah, jinaka dening malaikat, pinayungan dening para nabi, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dungane kun fayakun rimeksa dening Allah, jinaka dening malaikat, pinayungan dening para nabi. Jadi sadurunge iki rombongan apa rong bis. Sing sak bis iku liyane, sing sak bis kalih kula. Sing kalih kula niki tak dongani donga safar. Donga safar iku dungane kan ora niku. Donga safar piye, Mbak? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dungane ngono. Tapi ora tak dongani ngono, mergo agak piye dongane. Sing tak duweni saka bangun ya kun fayakun rineksa dening Allah. Ape budal haji nang Arafah. Iku dongane donga Jawa. Lho, ora tak oleh. Ya oleh nek oleh kene duri ngawale ngono. Ya, mergo kula eling, Cung, nek ana gawate perkara iki waca ping 3 aja bukan. Nggih. Ya. Ya sama kira-kira ganti sin umpamanya, tapi cuma tantang ganti sin budal kun fayakun ya ping 3 ora anggap ya dilalah ini dilalah saking barokah murid guru itu menawa tak amanah itu besek barang aku sak rumah barang aku ini iku dilalah bar kok Arafah selamat tidak ada apa-apa. Balik ke Arafah, itu dienggokno petugas. Pak, monggo jenengan lewat mriki. Maksudnya piye? Mlebu nanggone niki apa jenenge kereta cepat. Kereta cepat itu khusus kanggo haji Arab Saudi. Paling eksklusif gitu. Jadi kereta cepat itu khusus haji Arab Saudi. Orang full jauh. Jadi haji kuning itu haji sak dhuwure plus. Mergo apa? Ditumpakno kereta cepat. Yo mung sak bis tok. Lah aku ditakak karo wong, lho kok iso lewat numpak kereta ku piye, Mbak? Ya aku yo gak tau aku diarahkan ke sana. Barang saiki tak omongan. Oh, jebule manut guru ku ya kepenak kun fayakun lho iku ngilmune jom ya saudara kasih ngono kun kemudian kita hasil ngono jadi sing barang aku tuh numpak kereta cepat liyane mlaku 7 kilo kok 15 kilo aku kereta cepat muterang menit naik to iku bareng apa barokah meluku urmun al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim